warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabab. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dalem hormati, alhamdulillah kula panjenengan sami injang punika tasih dipun paring kesempatan sehat wal afiat. Mugi-mugi barokah sehat niki kula panjenengan sedaya dipun paring panjang umur. Amin. Sehat wal afiat. Pintu rezeki ini rezeki sin halal barokah. Putra wayahe putra wayah ingkang soleh lan salihah. Keluargane keluarga ingkang sakinah. Lan muga-muga kita sedaya diakhiri husnul khatimah. Takaruban ilallahi ta'ala wa bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Sultan Syahdul Qadir Al-Jilani ashabi Badrin ashabi Uhud wali Bagar wali Ma'la wali Suraya wa ila arwahi wali Songo wa abadina wa umahatina wa ajadatina wa jadatina wa jama'atina wa ila man hadara fi hadzal majlis mu'allif hadzal kitab lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Suratul ladina amta alaihim wa yuril maudumi alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Suratul ladina amta alaihim wa yuril maghdubi alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Suratul ladina amta alaihim wa yuril maghdubi alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar.
dipoterami dening Allah Subhanahu wa taala. Nerusaken ing kala iki nomor 753. Tapi bagusi tonggo. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tudhihi lan ojo larakan sira ing tonggo. Biku tariko drika kelawan gondoni kendil siro illa antuh dia angin terawih hadiah siro ilaihi marim jah. Termasuk ngelarak notonggo niki masa ambuni mambu karo tonggo kaya masa sate niku wis ambune teng pundi-pundi wis lek tanggane sugih mboten napa-napa wis biasa mangan sate tapi lek pas tanggo gak duwe mambu sate susah ngene iki le umpama awake dhewe sugih iso mangan sate male tolong mari ngono sing mambu maneh masak rawon. Masake wis sumep sing diturunno kebul-kebul-kebul nang tangga kanan nang tangga kiri. Jare tanggane sapa sirek sing masak rawon iki ambune kok enak men. Mari ngono sing mambu masak gule. Sopo sire masa iki ambune kok enak. Lalek tonggo gak duwe malin nelong nelongso. Apa maneh goreng iwak asin wis. Mari goreng iwak asin, mari ngono goreng lombok tomat ana terasine bisa. Mubal-mubal aja endi-endi. Aku lek mambu ana goreng klothok ngene iki wetengku luwi. Ora apa-apa jare Kanjeng Nabi awakmu masak mambu karo tangga, tapi tanggamu terono. Lho niki lek di daerah desa mboten sih berlaku. Tapi lek di kota enggak berlaku ya. Nggih, seangin. Mulane jari Kanjeng Nabi awak mulai masak iwa duduwe kesing akeh. Lek gak iso ngekei iwae ke ono duduwe. Lho niki Kanjeng Nabi lho. Masak gule wakeh gule ini. Dike sak mangkok be, dike iwae didik wis sito. Alhamdulillah. Sepurane yu sing akeh akang tuku wae seprapa aku saken karo sampean-sampean takeki didi ya ora apa-apa dene kono kok ngomong ya apa wis terserah sing penting aku wis ngekeki lek cara Islam niku ngoten niku lek cara wong desa iwake didi kok gawe rawon tambah meblonceng. Kula semerap ana rawon ana blonceng ini waktu pertama mangan ana mangarebuwa. Lho. Dek, iki ana rawon ana blonceng baru kali ini. Ya Allah. Ya gak apa-apa, gak ana wak situ, gak ana blonceng papat. Wis alhamdulillah.
lek cara Islam niku mboten niku. Aja sampai sampai tangga niku lho atine lara krana mambu awakmu masak. Dados mbagusi tangga niku sampai kaya mboten niku. Mulane lek sampean mboten pati seneng ater-ater sampai damel griya di tengah sawah. Sampai masak ngopo mawon bebas mun ketera angin angin rono adoh karo kampung. Ketera angin ngidul adoh karo kampung wis penak nggih. Nggae omah di tengah sawah, pagere sing dhuwur, gerbange sing gedhe. Lek konsep wong sugih sakniki lak wonten nggih. Kaya istirahat lek malam mingguan rek. Lek mbok tuwa melok ya monggo, gak melok ya tak golek mbok. Lha nggih. Mas iki meso apa Mas kadang kula yai. Omahe di daerah Gunung Kidul kono duwe villa enten dhek Batu Meribu. Lah iku ono kolam renangi bareng Mas. Nggih yai. Lha iku nek sing nunggu apa ora mboten enten mek tukang kebondok niki. Kemane mas-mas ora ono sing nyapu kok dikelane sing nyapu wis masak ngono. Dadi omahe api gak mesti nunggu eman. Ngono ku jenenge mubat, mubatil. Gak nonggak duwe apa ora bunga. Doniku lek cara syariat niku kaya ngoten niku. Pun waruyalan den riwayataken fi khabarin ing dalem khabar akhara kang meneh. Ziyadatun utawi tambahan ala hadits ati ing atase iki-iki sawu. Lek wau nika jumlahe bagusi tangga iku ana 9. Siji lek tangga utang utangono. Lek tanggane ora mlebes. Lek mlebes ya aja gak bali niku. Lek tanggane undang-undang teko nomor 2. Nomor 3 lek tanggane loro sambang ngono. Nomor 4 lek tanggane njaluk tulung tulu ngono. Nomor 5 lek tanggane kena musibah nyelawat. Lek tanggane seneng-seneng mantu sak pinunggalane mara. Lek tanggane mati ya takziah. Sing nomor 9 ojo ngelarno tonggo karo ngambuni masakan. Lah hadis ini lintu wonten sedoso. Wal asiru utamikan kaping 10 iku alayuti layan torang dukurakan siro bina akakin bangunan siro alaihi ngungkuli omaijar illa binti batin angin kelawan legane ati min nafsihi saking atine jan. Sing nomor 10 lek awakmu gawe omah dukur ya njaluk ridone Allah. Yu omahku ketetak tingkat, anakku kabeh 8 kamare mek 2. Lek pas tekok mondok mule kabeh ono gawe kamare, omahku tak tingkate yo. Kate sampean tingkat piro tak tingkat telu upama. Lha niku malah jaluk legane atine tangga. Sebab omah niku lek enten omah tingkat, omah sing gak tingkat wis ilang wae wajahe wis. Nggih mboten. Saapi-api omah tapi lek sebelah iku ana omah tingkat wis kalah wis. Apa maneh kok temboke lek kene omah rada elek ngono banyune mbare kabeh wis. Lha mulane sampe kaya ngono syariat agama Islam dalam acara gawe bagus karo tangga. Warwalan ngriwataken sapa Buhurairah radhiyallahu anhu. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
anak teman serta ni Kanjeng Nabi kukola dawu sapa Kanjeng Nabi layak zalu para kingsir-kingsir sapa Jibril malaikat Jibril iku yusini wasiat sapa Jibril ing ingsun bil jari kelawan bagusi ronggo hatta donantu sehingga nyono sopeng sun ing Jibril anahu teman setuni Jibril iku sayuwari suhu bakal maris sopo Jibril ing jari Kanjeng Nabi dawu aku diwasiati malaikat Jibril kongkon bagusi tonggo sampai aku duwe prasangka duweni penyono kena apa sih Jibril iku kok metenteng men temenan men kongkon bagusi tonggo kira-kira lek tonggo mati Jibril iku oleh warisan uang niku oleh warisan kan belone temenan tonggo iki mboten dirawangi nang pengadilan yo kapopo sing penting oleh warisan. Lah biasane sing oleh warisan iku ah wong tuwa nang anak, dulur nang dulure iku oleh warisan. Lek zaman singen lek tanah bone 1500 ngoten iku mboten dimasalahaken. Soale gak ono rega. Le iku lo tanah baru tapi gak apa-apa jadi karep padhe ngono sanding ke tanah paling piro sih kok mbone 2000 lah dibagi wong telu ya ora oleh 1000 ben wis kate tanduran barongan jadi rumah kono wis tapi le sanding ke tanah regane sak meter 500 1 juta kira-kira direbut mboten rebut aja 500 satu sih lo direwangi gegera lo lakum satu sih ya ini kupayunya 5 juta datang lo jadi uang ini lak muni oleh warisan ini ku jari ini wani geger ucek menang lakum oleh warisan iku lak rebutan sing menang hakiki ini kalah sing kalah hakiki ini menang dulur iku lek ana dulur lanang kok sing tengah dulure iku ora duweni anak iki lek dulure iki mati sing wedok iku oleh mek didik sebab ora duwe anak kadang-kadang tiang-tiang itu mboten sadar gak duwe anak sugih bang iki kok mati gerebutan dulur memang secara syariat oleh tapi bagian secara syariat ojo dibagi nang pengadilan sing menang entek 1,5 miliar bayar pengacara sing kalah entek 800 bayar pengacara oleh ruku luru siji regane 1,3 miliar bareng oleh duit 800 oleh DP gonang Bali mulai kena corona KB alhamdulillah. Lah adik sing mati niki wau sing kena corona niku utangi lebih dari 3 miliar sing cacake jadi degane. Nggih. Lek ana donyane direbut, lek sing adik sing mati iki utangi 3 miliar cacake menengane. Iku jenenge ora benar. Tadi urusan warisan niku masya Allah lek cara kitab sing jelas Qurane sing jelas niku mboten anu cara menang kalah nek kalah menang tapi napa niki kenyataan pun nyeritaken koyo wonten niku menawi babagan warisan ridho-ridhoane lek iso bagian sadurunge mati iki kanggo kono iki ditekal 5 hektar sing wedok takei siji sing lanang takei siji wedok cer takei siji gak apa-apa iki jenenge ora waris tapi hibah
Biasalah orang desa ngoten. Le iki Tegal iki dhisik bapakku ku dikek mbah. Lah iki aku dikek bapak iki kok tak kena anakku sing barep. Sing iki nomor loro, sing iki nomor telu. Sakin karo. Lah Tegal bapak lah sangen kedo apa sana iso ngomis. Lah saniki enten ta sian. Lho, hal-hal sing ngoten niku lek kita nggone ilmu niku kudu kita taat dhateng Gusti Allah ya apa ya dibagi secara ilmu faraid, secara ilmu syariat agole bagian piro terutama utangi mayite saurono dhisik. Utangi mayite 3 miliar dijarno ae bondone kerbu rebutan iku ono apate. Mulane jenengan lek suki sing kadian rabi maneh. Lho, dikandani kok. Rabi maneh les dianak siji, anake keket nombok tuwa. Aman wis donyamu. Lah kok begitu mati, katen rebut padhe-padhe iki ndak bisa. Saya anak laki satu-satunya anak laki, jadi sudah menguasai harta ini. Saya dengan ini ibu yang ini. Lho ngoten niku cocok jane, tapi waktu niku disarano ya ora gelem. Gus sampean rapi maneh mari. Ku aman. Waduh, lek rapi maneh sedep buya. Wong e belar-lar kau warangi kan berai. Mulanya aja keren-keren bu. Engge, lek ngoten upama di anak kan aman to. Nyekel anak situ ane bojone aman wis donyane. Wis gak ana sing musuh. Lah ngono kudu musuhi. Rukune kabeh 45 bu sing bojone ku keduman meh 3. Apa gak musing? Duwe kantor wedhe kantore dibagi. Dia masak pirang-pirang dibagi. Coba deh, mang bojomu kon rabi mana aman, gak susah. Ya apa bu, di kon rabi mboten bu. Pun, gak mesti jawab ibu bu. Wes terus saya wes. An Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Anahu temen satune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Ya Abu Hurairah tahi Abu Hurairah. Hurairah niku jenenge kucing. Lah krana iku saking senenge karo kucing diceluk bapake kucing. Niki lakopi sahabate Nabi. Ya Abu Hurairah tahi Abu Hurairah kun ana sirah iku warian wong kang gerahi takun mongko ana sirah iku abadan nasi luwih ibadah ibadai menungso. Abu Hurairah awakmu dadi wong sing gerahi. Gerahi niku yo napa sih? Wong lan gerahi mangan jajan karo mlaku niku mboten boro. Ya oleh mangan jajan karo mlaku ya oleh tapi menika kurang sopan. Iku jenenge wirahi. Wetenge wis bareng sampean medhayoh mari dikeki iwak asin dikeki kulupan godhong pupuk wis bareng. Bareng nang sebelahe dikeki sate gule. Lek wirahi wis aku weteng kuwi. Wah. Mangan maneh oleh gak popo. Tapi lek wirahi ora gelem. Meniku jenenge wirahi. Ana wong alim kok senengane nang warung, iki jenenge orang wirahi. Ana kiai niku senengane nang warung, tapi nang warung digawe dakwah. Kulo gak ada guru namanya Ahmad Badar. Kulo tentu 989 niku ngaos ten ngaju kataman kitab Ihya.
Iku lek mulai jam 6 ning jam 7 mangke jam 9 istirahat sampai setengah 10. Ya itu mari ngoten mboten purun ngopi teng griya tapi ngopi teng warung ngoten. Dadi lek yai rono arek-arek ya mlayu rono nang warung kono. Rek yai yang nang ndire. Bisa sepeda iki ngiri berarti nang warung kono. Lalek nang warung niku yai kok entek kopi siji satu jam. Sopo mesti jak ngomong. Di darah nganjuk Kediri niku wong lek senengane marung lho. Lek marung niku mboten pati seneng marung. Jadi di desa-desa niku enten warung sego, warung kopi lah di Malang kan mboten enten. Mboten enten desa-desa. Dadi yai lek ngopi ngoten wis kabeh wong iki simpati. Lah senenge sing di warung lek mari di parani yai warung iki. Lari suai seneng. Lari kita niku nang warung sebelah kono jadi warung. Yaya nang dile korene yai berkobu. Dile ngoten niku memang jalan dakwahnya begitu. Apa kami rai engku jangan-jangan iki murite. Lelek murite mari nang warung gak oleh bayar, cari Imam Ghazali gak oleh pan kategori gratisan. Jadi ngoten niku jenenge wirai. Jare ning Kanjeng Nabi Abu Hurairah, awakmu dadi wong sing wirai, lek awakmu dadi wong wirai ibadahmu ibadah sing paling sempurna. Napa diarani ibadah sempurna? Atine bisa ikhlas niku nggih mboten gampang ya. Mulane lek pertama kali kita ngaji krana-krana boleh. Kita maca Quran krana-krana boleh. Lek wis istiqomah baru iso ikhlas. Termasuk dongane wong tuwa. Dongane wong tuwa lek wong tuwa sing kae mati sing ana kranane mungkin krana saken krono bapak, krono ibu, aku kanan kuburane bapak, dhewe ibu si ana kronone. Tapi lampun istiqomah dadine ikhlas. Lha langsung ikhlas niku mboten saged. Mulane ten mriki dipun dawuhaken lek awakmu dadi wong wirai, awakmu ibadahe di antaraning manungsa ku ibadah sing sempurna. Pun wakun lan ono sira Abu Hurairah iku konian wong kang trima takun mongko ono sira iku askar nasi luwih syukur-syukure menungso. Abu Hurairah awakmu dadi wong sing nrimo. Nrimo niku ya napa Bu? Nrimo niku ya napa Pak? Menikmati nopo wonten lho apa wong Islam niku galeh nyambut geser keboleh. Kita semangat kerja boleh, berusaha semaksimal mungkin boleh, oleh akeh iki yo sing kae Gusti Allah, oleh didik iki sing kae yo Gusti Allah. Mulane kita babakan rezeki niki mboten pareng ningali rezeki iki ningalono sapa sing ngekeki rezeki. Lek kita niki ningali sing maringi rezeki dikei akeh alhamdulillah. Kok dikei tambah akeh nemen kadang-kadang tiang niku wedi. Musim corona niku enten kenalan kula niku begitu wali kota mengumumkan hari ini tidak boleh makan di tempat niku omsete munggah. Dari satu hari rata-rata 500 bungkus langsung jadi 700 bungkus. Dapat satu bulan munggah jadi 900 bungkus. Tengah-tengahnya corona iso 1500 bungkus. Lu musim corona itu sehingga warung wapi iso gaya omah wapi tapi dia wedi. Ya Allah kula niku wedi ya. Apa Mas? Khawatir kula kula dikai rezeki kata mantun-mantun kula dipundur. Dulak sahih toh.
Jadi piambek kuatir, jangan-jangan teman saya semua jatuh, saya diangkat Allah, jangan-jangan mantul rezeki kula kathah kula di pondok. Api sing biasa jam 11 guru nang masjid, jam 11 sing budal nang masjid. Biasane jam 3 guru nang masjid, setengah 3 wis toto-toto nang masjid. Biasane bengi gak tahu tani malih tani. Begitu dapat rezeki banyak khawatir, jangan-jangan ini istidraj. Tiang niku lek ningali sing ngekei masih didik bunga. Contoh ana wong jenenge Anis. Iki si perawan seneng karo lanang jenenge Abror. Lho tiba-tiba nang Abror niki dike hadiah jare Abror tak ujine sih calon ibu bojoku iki materai apa ora dikirim bu untuk ana kulkas sing dhuwure 2 meter niko sing mampune sak meter digawa pikep bis barang dikirim jare ni Anis nelpon Mas. Bukan ini yang saya minta Mas. Yang saya minta bukan ini. Saya bukan cewek materai. Wis sampe cukup mawon. Kira-kira arek lanang tambah mantep apa ora? Ya ampun, nek muni bener-bener cewek ora materai, wong tuane ya ora krana durung. Wis. Iya wis gak apa-apa tak cukup. Contoh, mari ngono kali Abror niku dikirimi kedus TV niku, Bu. Wede. Mari dikirimaken ten Anis. Wis sampean terima iki angkate ana kiriman kedus. Bareng dibuka kedus TV sing gedhe niku ternyata isine kembang mawar 3 biji. Dilemei kain sutra putih, dilemei kain sutra abang, dilemei kain sutra emas. Bayangani Anis, Masya Allah. 3 bunga ini adalah melambangkan saya dan suami saya dan anak saya. Bunga apa mboten? Lek jarine wong foto yang napa? Bunga mawar merah yang berarti bahwa nopan gak bu? Lah ikhlas membuat-buat sing Anis bunga gak karu-karuan opo ini tanda-tanda cinta buatan ningali kembangi tapi ningali sing ngekei di sopo lalu iki dikirim nang boton sing umur sewida ya disepak tak karu boton. Kayo ora wis tuwek kon kirimi ngene. Tapi le bagian ini adalah luwih berharga daripada kulkas. Dicekel karo Anis. Barang dicekel dicium seakan-akan mencium pipinya Abror. Lho nggih ta? Jare adike, Mbak sampean lu gendeng ta? Jare adike iso ngelokno gendeng. Ya jane gendeng gak mungkin nyium kembang. Kita juga begitu, ndak mungkin kita dikasih sedikit bisa terima kasih kepada Allah kalau kita ndak gila kepada ndak bisa. Alhamdulillah Gusti, kula sampean paringi rezeki pas-pasan, mungkin nanti panjenengan paringi enten swarga panjenengan. Boten enten nafsu ini kata nerima barang didik ini boten sakit kecuali delok sing ngekei lo aja cacak sing didik pak sing urusan dunia nafsu niku dikei ruku siji kepingin ruku luru kei ruku luru kepingin ruku telu dikei pabrik ini masih kurang jenenge nafsu sing boten syukur. Kadang-kadang syukure sekalah karo syukure Anis niku wae.
oleh kembang syukuri gak karu-karuan mari dikumabung pipi kanan pipi kiri bayangkan pipi ini abrur mari ditempelin nang dodoni seakan-akan dodoni gede kejuk abrur udah lagi itu lagi itu gak ngotan katanya terima barang didi ini kebuatan sakit lagi kita buatan cinta datang Gusti Allah mulanya tiang buatan gadang-gadang itu masya Allah kula niku lek injing niku diparing arta kali dosa yai sing sedasa kula jempulan keten kotak sing sedasa kula damel kembang sego bungkus teko kula dahan mantun kula istirahat mangke jam 10 tangi salat duha alhamdulillah lho kaya ngoten sudah seneng ati ini apa iso ngaji iso salat duha iso sholat duhur berjamaah niki nikmat karena apa? Cinta dateng Gusti Allah. Lho Gusti Allah niku lek cinta kali kawulane yo napa jarikane Nabi. Innallaha idza ahabba 'abdahu ibtala'ahu. Gusti Allah kuwi lek cinta karo kawulane mesti bal-balik oleh ujian. Mulane lek diuji ya Allah, aku mari dikati dikai obo ya karo Gusti Allah. Tapi namine ujian itu apa? Apa mana wong wong? Waduh. Ono wong ngimun ayam bu. Pertama ngimun ayam 1000 berhasil ditambah 5000 5000 berhasil ditambah 20000 20000 berhasil nambah ing ayam 30.000 kandangi oleh utang pakani oleh utang mari ngono bibitin oleh utang barang wis umur 28 dino kurang seminggu panen dadak keterak angin kandangi seluruh ambyuk susah boten ya Allah kula sampean paringno apa Gusti mariki santri ini bengok-bengok yai kandangnya ambil sing yai ini gua payu belum payu termakomi yetogir nangis ya Allah kalau pada sampai paring nopo Gusti kalau kok sampai uji kaya mau niki kudu utang pakan ini utang tapi niki kalau serahkan panjenengan susah banget jarine ibunya ini nang diserah Pak Yai kait mangga, delok kandangnya ambil kok tambah gaono. Rupanya wau medal, betul payu bunyi. Lah kata nang di orang delok keren, orang delok kandangnya kok malah metuai. Ya Allah, niku gimana niku? Jadi ketika kita diuji menandakan dicintai Gusti Allah, ujian pasti. Orang ceritanya arek-arek munggah kelas ke orang ujian. Lah ana munggah kelas ora ujian mungkin gurune iki semarapati paham iki delok ngoten. Mulane ten mriki jarane Kanjeng Nabi dawuh agar dadi wong sing nrimo pandu. Lek awakmu sing nrimo pandu dadi wong sing paling syukur nang Gusti Allah dikai akeh alhamdulillah, dikai titik ya alhamdulillah, dikai loro ya iso muni alhamdulillah dikai waras ya iso muni alhamdulillah lalu waras tu alhamdulillah akeh tunggali iki mboten tapi ketika loro ketika diuji iso muni alhamdulillah gak iso wis kecuali anis walu soalnya seneng karo sing ngekei bon. Wahib balan demenau siro linasi maring menungso main perkara tuhib bukan demen siro linapsi kamaring awak siro takun moko ono siro iku mukminan wong iman kang sempurna jari Kanjeng Nabi awakmu demeno nang wong liya kaya awakmu demen nang awakmu dewi cinta nang anakmu ya cinta nang anake tonggomu
punya kasih sayang. Seneng karo bondomu, ya seneng apa yang seneng karo bondone. Seneng karo bondone tonggomu, kayak seneng karo nang bondomu. Dadi jogo. Lek awakmu seneng jogo bondomu, ya kudu seneng jogo tanggane, bondone tanggane. Kayak ngoten niku. Lek awakmu seneng dihormati, ya hormatono tanggan. Lek awakmu seneng diwehi, ya senengmu aweh karo tonggo. Senengmu karo bojone tonggomu kaya seneng karo bojomu. Ya rusak, ya ora oleh lho. Jare Kanjeng Nabi seneng bojone tonggo kaya seneng nang bojone dhewe, ya ora oleh. Dadi lek kita seneng karo omahe karo tangga ya ngono iso jaga sak pinunggalan. Lek kita saged ngoten jare Kanjeng Nabi, mukminan iku jenenge wong mukmin sing sempurna. Lek durung ngoten mboten saged. Dadi iman kita sik durung sempurna. Wa ahsin lan bagusono sira mujawi rotaman ing tetanggan uwong jawaroka kang nanggani sopeman ing siro takun mongko ono siro iku musliman wong Islam kang sempurna. Awakmu bagusan bagusono sopai sing dadi tonggo. Dadi sing dadi tonggo kita niki sinten mau mboten napa-napa. Wis gak masalah, sing penting kita kudu berbuat bagus. Lah tanggane Natal, ya selamat Natal ya kabeh. Kok Natal niku lah lahire Nabi Isa. Ya mboten napa-napa, padha karo sampean selamat kelahirane Nabi Isa mboten napa-napa sae mau. Nabi Muhammad ya lahir padha karo mulutan selamat kelahirane Nabi Muhammad. Ya kaya ngoten niku. Lek karo tangga mboten napa-napa. Wong selamat kelahiran mboten iki keyakinan. Sapa sing dadi tanggamu iku bagusa. Lek awakmu iso ngono musliman dadi wong Islam kang sempurna. Mulane ibadah niku ana sing langsung nang Gusti Allah, ana ibadah sing hubungan padha menung. Soalnya termasuk tetangga. Ya gak mau karo tangga gini kok wau. Gaya omah di tengah sawah sing gawe wedhi marang pagere dukur on gerbangis urip dhewe wis. Loro ya ora ono sing ngeruh, mati ya ora ono sing ngeruh. Kon kate tahlilan sapa sing kate teko? Marang kon duweni hajatan ya sapa sing kate tahlil mboten. Dadi male urip dhewe dhewe. Pun wa akil lan ngidino sira adzha ing guyu lakah-lakah. Fa inna kasratad dhi mongko temen setune akeh guyu lakah-lakah iku tumitu mateni apa kasrah al-qalba ing ati. Lek guyu ya aja nemen nemen. Kadang-kadang lek wong Jawa niku iso maca nggih. Kula pas ya kon produksi aku bunga kok nemen temen guyu. Iku kok kekate ketemu apa are iku? Lah ngoten ah. Nggih, biasane ngono mulane lek guyu ya guyu tapi aja terlalu. Kaya napa di sinten iku? Mantun di tamune TV One ono tipan guyu-guyu gak karo-karuan bunga mencak-mencak barang. Para mulai telung di nopo tete. Ya kayak ngata nih gue bang. Mulanya lek guyu, iki ya guyu. Lek jari Kanjeng Nabi guyu, ojo kasak mengocang kemi. Guyu ini kata untuk nih nopo nih bu. Senyum. Mulanya uang lek murah senyum tegak doang tegak belajar si guyu. Tapi lek uang gak biasa ngata bu. Ya semua. Aduh, depan lho, wanteng wis.
cangkeme dikunci. Kepethuk meneng. Menikuti panewange dhewe dhewe. Dados guyu niku lek kakean garai ati mati. Ati mati niku angel tutu tuturane lek jare wong Malang waduh wis merusut rek. Merusut iku wis cara tali nang ujul lan wis gak kena ditaleni. Mulane bahasa nang Malangan itu basa kadang-kadang basa pojok kampung tapi nyoto ten. Wah, wis ngene iki merusut wis merusut. Artinya apa? Wis ora kena dicek cekel. Ya lek sapi rek kena dicekel tampari. Lah lek wong lek sapi lek tampari pedhot sing kena dicekel buntute. Lah lek wong mung buntute di ngarep. Kaya maten guyon tapi temenanan. Kala dawu sopan Allah Ta'ala wa butun toha walatu seribu bisaya wa bilwalidaini ihsana wa butulan podo nyembah sirokabeh Allah ing Allah walatu seribu lan ojo musrik sirokabeh bi kelawan Allah sayan ing suwici-wici wabil walidaini lan bagusono siro ing wong tua loro ihsanan kelawan gawe bagus temenan. Mulane ten mriki kali budhalno dilambangno wong ibadah iku siji nyembah Gusti Allah. Nomor loro sing hubungan padha menungso ni bakti nang wong tua. La bakti nang wong tua niki pun mewakili bakti karo dulur, bakti karo kanca, bakti karo tangga lan sak pinunggalane. Mulane teng Quran sing lintut dipedhawaken hablum minallah wa hablum minan. Nah, hubungan kita kepada Allah yang ke atas, hubungan kita sesama manusia niku jenenge ibadah. Mekaten ingkang saged dalem aturaken mbok bilih wonten ingkang tanglet utawi kirang paham monggo. Jauh ya izin bertanya ya ini. Nggih. Mungkin orang tua dulu kita tidak jelas berapa tahun dia meninggalkan sholat ya ini. Untuk sebagai anak berbakti bagaimana caranya untuk menyelesaikan sholat tersebut ya, karena tidak jelas waktunya ya. Ngeten. Lek ning mboten daripada kita itu sampean sholat sunnah lebih bagus ngodoni sholate wong tua. Lek sholat sunnah upamini bati duhur jenengan ngodoni sholate wong tua duhur niku sholat sunnah wis katut. Mari duhur daripada aku sholat sunat ngodoni dek wong tua iku bakdata duhure wis katut. Sami kalian jenengan poso Senin Kemis, pas poso Senin nyapu tang Ramadan, pas dikenek no Senin berarti nyapu tang Ramadan wis masuk poso Senin wis masuk. Lalek ni sunnah toh boten masuk. Mulane lek gak ada tiyang sepuh ninggal sholat boten ngerti ngoten kita kodoni setiap waktu cek boten sholat. Lek jenengan ngodoni dohor pun ngodoni tok boten sholat. Ojo rong tahun telung tahun setahun boten sholat. Lek sholat akhirnya telung sholat. Tapi lek kobliyah taduri ngodoni wong tua bakdata duri ngodoni wong tua kate mahrib ngodoni ke wong tua mari mahrib berarti kalau kita setiap kobliyah bakdiyah kita kodo lek ono wong tua ninggal sholat rong tahun kita setahun sudah selesai. Lek nipin telu saika ku kobliyah kobliyah taduri tagi ngodoni luru mari dur siji berarti lek wong tua ninggal telung tahun sangkan lakoni setahun wis mari
Lek ana anak kok mikirno utange wong tuwa, terutama utang karo Gusti Allah, iku anak sing berkah. Contone kata. Dadi anak kok merhatekno utange wong tuwa rupa haji, rupa salat sak pinunggalan, iku anak sing paling berkah di antarané anak-anak yang lain. Aja cacak sing ngoten. Dodol sawah oleh 600 dibagi wong telu. Sing wong loro jak ngandoni hajine wong tuwa gak gelem, sing anak terakhir wedon iki ngetone dhuwit 20 juta ke haji amanah kanggo wong tuwa. Berkah. Sing cacak buka toko serbaguna 3 taun buya. Sing mbak yune gawe tuku motor, gawe tuku anu 5 taun wis dadi wesi. Motor iki lek basane wong tuwa lek selek kan dadi wesi. Tapi anak sing karep ora 200 dikai sing 50, sing 150 dikai tuku darah rikala pakis. Masyaallah 2000 pinten niku? 2013 tukune, terus kalau ini kena tahun itu 2019 150 dadi 3,5 miliar. Berarti berkah dari mana? Ngodoni haji ni wong tuwa niku ketok niku. Lingkungane monggo. Sampai kali ya iki. Kerjane bisnis sepeda motor ya iki. Lajeng bersuara bersin untuk mengganggu tenaga sundi ya iki nopo diparingi sepeda nopo nang di sepuro ya. Napa nih ganggu tonggo? Suara karena kan orang coba itu kan suaranya. Lah, lek nek di bengkel sing bengkel resmi niku biasanya lek nyoba kan entenan lho to, Pak. Enten pipa dimasukkan kenal pot. Masih pun gas go antere ya ora krungu to nggonmu. Soale mlebeten pipa ngeten enten sarangane to. Ten bengkel-bengkel resmi niku lho. Ten bengkel resmi niku biasanya lek nyoba di go antere ngeten kenal pote diparingi napa niku? Diparingi pipa-pipa niku mlebaran nggon ngeten kula semrapi. Mar mbak nang jaba sarakmu isan teko jaba. Niku ya kampungan ya, kampungan boten mungkin boten cara maksud ya. Lek ganggu bagaimanapun wong niku ya kadang jane aku katik katrimo tapi aku kalah sugi. Aku jane katik katrimo tapi sungkan kadang-kadang aku dikai duwe iki. Ya bagaimanapun ya jalu sepuro. Lek aku anu sepurane ya gak apa-apa wis gak apa-apa wis. Sing penting lah kelepan riyoyo sampean kaya berasal bolo gilu ya mboten napa-napa. Mulane dipraktekaken tangga tiang-tiang sing gadhe ternak-ternak niku lek kate riyoyo kami didikai 3 kilo, 4 kilo apa masih mampu teleke titik-titik cekak loro ati ini lek iku bagian sepurane ya lek iya gak apa-apa wis alhamdulillah sampean nrimo ndok iku berarti iso nrimo ndok berarti atine loro-loro titik iso terima, ya sisa sodako sami mawon mbak mungkin, sami mawon ini kentang permohonan Fatihah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak Sam Suri takmir masjid Siratal Mustaqim itu di tengah sawah itu kita Fatihahi muka-muka perjuangan ini wa takmir diterima Gusti Allah. Dosa-dosa ini muka-muka di ngapura Gusti Allah lan golongan ini wong sing mati husnul khatimah. Dibarokatil Fatihah. Fatihah pertama dipentujakan tiang-tiang sebelum di kota itu muka-muka berkah rezeki ini, berkah putra ini, berkah rumah tangga ini lan muka-muka diparingi husnul khatimah. Al-Fatihah. Fatihah nomor kali dipuntujakan jamaah Al-Madinah mulai awal ngantos mangkin sing sampun seto-seto muga-muga di ngapura dosane diterima amali digolongaken tiang-tiang sing mati husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. Fatihah yang nomor 3 dipuntujakan tiang-tiang sing rawuh wonten ing jangkung menika muga-muga paring ilmu kang manfaat.
paling panjang umur, sehat walafiat, pintu rezeki ini sin halal barokah, putra wayai putra wayah sin soleh solihah, keluargane keluarga ingkang sakinah, lan muga-muga kita sedaya diakhiri husnul khatimah, lan muga-muga santri-santri barokah ilmune, wali-wali santri barokah rezeki ini. Lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasroh laka sadro kawalatohna kabidro aladhi anqadadro warfa'na laka dikro fa'idna ma'al usri usro inna ma'al usri usro fa'idha faru tapang usod wa ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasroh wawatohna kabidro Alhamdulillah.
pembangunan ini lancar, yang jelasin dari pembahas material itu tentang arwah-arwah ini, termasuk Bunyitin Nirboyo, Karwani Mas Nurhati, Pak Mansur Surpat, lan Bu Titik Niswati, Bu Yayu, termasuk Bu Aja Supandria, lan Mas Bayu Kuluhum Biparukati Lupa Teha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli shalatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tankalu wa tanfaridu fil qurbatu qudawil hawaij wa tunanu birroi wa husnul khawatim wa yusaddul wama wa til karim wa ala alihi wa sahbihi kullil khati wa nafasin bi adati kulli ma minallah. Allahumma shalli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tankalu bil qurb wa tanfaridu fil qurbatu qudawil hawaij wa tunaru birroi wa husnul khawatim wa istasqal wa ma'amacil karim wa ala alihi wa sahbihi kulilan hati wa nafasin diadati kulima umilak. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman ta'aman ala sayyidina Muhammadin illadhi tangkalu wa tanfarju bil qurabatu qudawil khawais wa tunaru birroi wa husnul khawatim wa istasqal wa wa ala alihi wa sahbihi kulilan hati wa nafasin biadani kuli ma'amilan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali baiti. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali baiti. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali baiti. Pengumuman bapak-bapak sindare ngaji tertanjung dan pondok disiapi mobil mikrolet setunggal menawi jenengan kerso jam 4:30 rawuh mangke sarang-sarang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.